Tanduran itu kayak diunggar ini. Wow, iki. Saat ini tuh gak kira wow, happy hari. Ini lek ketiga iki susah ya. Lek banyak juga angele. Tanduran. Gak kira sih ngitan. Oh, gak bincang ya gak kira cukul. Oh, apa ya lah ya togok ini kita Rene yang kira-kira sama Kotono. Kakak aku ya semua. Oh, aduh. Mbak Titi. Gak tau ngiceng kok ini kelas. Kok mbok mikir gak kelar bangke aneh. Nah, kok panas-panas ya. Nang di kafe ya wong-wong ngene iki. Ya bingung lek ngene iki. Mau panas-panas ngene kok lek kiroan. Atan wae atan. Mangan wae mangan. Oh, masih. Oh iya sembahyang. Gak sembahyang ya sholat ngono kok. Iki lemah apa kletong iki. Paling plek arek-arek dek kene iki nang wong-wong iki. Oh ya lek ngene rasane. Alhamdulillah pencet kuis gambar ya. Kena tak jadi cuci pak asin mana ya. Kak Ono ya, apa jahe balik duit lah kak. Apa nebas mau ini, pelem-pelem ini. Apa kak melempem? Melempem ya, kali aku lah anu lempem. Sarone yang ini. Makanya sore wet. Kok ketiban ya karena seru. Nah, tak inceng kono tanduran kono sak noe. Tak diinceng. Iri ambek sebelah lah aneh tak diinceng. Inceng ya. Aku jombor. Alhamdulillah, nalo. Pencetis, ketiket. Te. Oh, kau wete yang ngeket ini kena digegem. Aduh, nyeneng nang ini ki. Yen itu basno dadek ne wak asin ae lek pencet kecut ngono lho. Tapi disambel ya enak lek lombok. Alhamdulillah lek. Hai mangan kira-kira iki. Duh. Itu basno maksudnya duwe nek kayak itu tuh lawo. Sekurang lah ada kok pegel yang menangkain nembak nyantai nih sopoh yang liwat gimana lah pasalnya semangkain nih buat ayah pegel ya aduh yang ini ki susah ya apa ini kayak awak dewi sih apa ini dewi sopoh beli putu-putu ya ngono karena sentak tegas ya masa anak sentak tegas yang turunan ya karena sentak tegas temen itu itu aneh ya apa ya putih aku nyapa mbok ning kono kuih.
jenah lho mesane. Kok yo pas sedaya yo. Tak paranane mesane be arep gedang. Nasi wong tuwek ngono kok yo yo. Pak, Bebi tekan di ti. Panen awakmu ti. Nggih. Sik tegal sing sebelah ndi mau ti? Sebelah lor pojok kidul. Ya wis midul. Ah, lor. Kene yo maksud e. Nggih. Mriku ya, Mbak. Nggih. Duh. Sik tekan sik, Nduk. Pun wau ta sampean, Mbak? Wis mangkel ti ana kene. Wala, tembrikin iki wau. Iya, duwe. Nah, iya ndek putu lanang-lanang kok kana sinang Tegal sampe garing kabeh iki. Allah mbote diinceng blas ta kare cak dogok niku wau. Ya diinceng wong koyo ngene kok diincengi. Ya Allah, Mbok. Kan diungak narare. Diungak ya napa to, Mbok, sampe niki? Diinceng, lek diinceng kan sampe di nggih, tak ditandangi blas ya. Yo wala, sak nambane niki. Tadi saya mesti mengkau rejek-rejek ijenan tuh mbak. Ijen lah, paling lek gak sing wedok ngene iki lho kaya awak mbe aku. Di sapu maning sih lho. Nggih, kaya nopo lho mbok niki wau kula ndoge anu gedang iki karo kula beto wangsa lah kok sampean wonten mriki to mbok. Gedang opo to kondo? Gedang buah niku lho. Watukmu ah. Yo boten niki. Nggih gedang buah niku. Ngono gaje, Nduk. Oh, nggih. Ngono niki gedang gaje to, Mbok? Gedang gaje. Oh, alah, koyo ngeten iki. Iya, iku engko lek di gedang lele, Nduk. Niki tadi bubur. Iya, gaje, Nduk. Kena ngono digoreng. Nggih, terus e tiang-tiang niku angsal e, Mbok. Alah, apa tiang-tiang melok iku? Nggih, karena tiang listrik. Tiang listrik itu lho Telkom barang niku. Mosok